Kowe apa aku sing tekaning pati candhak. Bondo tanwak rante aku golek kambil we. Wah, iki nang ngene iki. Ya ya ha wis ra. Ha.
ora mati Ndugamana. Lah kok jebul nganti kewetu ucape Narpati Basukarna mongko tanpa ndak penggalih. Tumuli aku ngswangsaning Nyai Prabu Duryudana maju nggonku ngabyantara. Nyorohake marang kesaguhaning Narpati Basukarna kudu isa mboyong pepakem Makutara Maya. Wis dadi ucaping Narpati Basukarna nganti tak silaki bakal tetel kaprawiranku tetel kasatrianku. Luwe-luwe bakal asor kalendraning nata ing awangga. Begawan Kesawa Sidi, aja kaget. Aku ingin sowan ana ing Kutha Runggu nanjake babakan pepakem Makutara Maya Kesawa Sidi.
Kerto kang nyarawang sin pindo kumbang Astuna Musidam Sekaring Bawono Langgeng Anoman Ndadekake kejut Penggalihku Apa to sababe Kabeh jagat iki wis padha mangerteni yen to pandhita ing Kendari Sada iku sira Resi Anoman ya Mayangkara nanging ora kaya sak gedhagan iki Lah kok dadi sira suwita marang Begawan Kesawa Sidi. Mongko aku kuwi pendhita gunung. Sira ing ngengus wareg marang ilmu babakan kabrahmanan teko dadak suwita marang Begawan Kesawa Sidi. Senggono Maradyake matura, apa to ingkang mbok upaya, apa ingkang mbok upadi? Dene sira suwita marang pandhita Begawan Kesawa Sidi ning arga kutha Runggu kene Mayangkara. Iyi, penemben. Sewu-sewu kalapatanipun ingkang abdi tadah waduna. Menapa to sababipun dene kula cecikru wonten ngersa paduka Sang Mahayogi? Krana wonten bab ingkang saknyatanipun badhe kula tambuhaken dhateng paduka Sang Penembahan. Anoman wonten timbalan. Yekti aku kuwi pandhita ingkang kutung ing nalar cingkranging samubarang. Nanging sabab apa sira darbe kapitayan lamun apa ingkang sira tambuhake sayekti aku bakal ngawuningani luhur mapunten inggil lan andhaping ilmu pandhita menika mboten dipun pestani wonten pundi papan cumandha ing Sang Wiku Dibya nadyan paduka mapan wonten ing Parden nanging nyatanipun semanten kathahipun para cantrik para manguyu jejanggan ingkang samya suwita dhateng paduka Sang Maha Muni. Mila mboten aneh menawi tumuli ingkang abdipun Anoman nderek ciklu wonten ing pertapan Kutha Runggu mriki Penemban. Yen to pancen kaya mengkono marata gage, apa ingkang bakal sira tambuhake kelawan pun bapa? Yen bisa bakal ndak wangsuli nanging yen isa sing jeneng ilmu ning menungsa kuwi winates, ora ana menungsa ingkang sampurna. Senggono kuli Nuwun sewu Penemban. Ing badhe kula tambuhaken menika namung babagan gesang kula Penemban. Lho, uripmu ingkang kepiye? Ngemutana bilih kula menika sampun gesang wiwit jaman Ramayana ngantos inggih sepriki sampun manjing wonten ing jaman Mahabharata tekesipun sampun kepengertebih lelampahan Ramayana sampun mangabad-abad laminipun. Kula menika umuripun sampun boten sagedipun wilang. Kula menika sampun boten saketipun mestani pinten umuripun Anoman nanging nggo sepriki kula tasih kaparingan yuswa panjang Penemban kula sampun kewawoken nyawang dhateng kawontenanipun jagat kula sampun kewaregen nyumurupi dhateng mubah musikipun titah wonten ing jana luka mila ingkang kula ajab pinten pantraning dalu boten sanes kejawi namung benjang menapa kula menika sowan wonten ngersanipun Gusti Akarya jagat Penemban menawi paduka mangertos wancinipun wancinipun menapa lajeng dintenipun menapa taun pinten kepareng ambabaran ingkang sejati Penemban ong mastu nama sidam sekaring bawana langgeng Anoman wonten timbalan yekti apa kang mbok takokake mau aku rabar bakal wani wangsulan liripun kados pundi ya senadyan aku mangerteni
nanging sayekti ora babar, ora bakal kababar kawursita ana ing lisan. Krana yen to aku wani nuduhake tekan besok kapan uripmu, sayekti ya padha karo aku ngembari marang panguwasaning Gusti. Sabab pati uriping menungsa kuwi diasta dening panguwasaning Gusti ing karya jagat. Luwe-luwe ing atase kowe kuwi wujuding titah kaparingan yuswa panjang teko dadak gresula sarta goleki besok kapan mangsa kala patimu. Yen ngono ateges kowe ora ngaturake panuwun marang panguwasaning Gusti, dene Gusti paring yuswa panjang kelawan anoman. Ngerti yo? Ing nandhang lara wae padha golek tamba supaya iso pinardawa uripe. Ing padha nandhang kacintrakan wae golek usada supaya iso pinardawa uripe. Nanging sabab apa? Dene sira ingkang kaparingan yuswa panjang teko malah gresula kepengin ngerti besok kapan patimu. Yen ngono padha karo sira ora ngaturake panuwun marang ngersaning Gusti dene kaparingan yuswa ingkang nganti mangabad-abad senggono. Ngerti yo? Titah ingkang yuswa panjang mau pancen wong kang pinarcaya dening sing agawe urip. Wondene wong kang duweni umur ingkang cendhak mau sayekti tinresnanan dening sing gawe jagat. Mula gandeng sing gawe urip mau isih percaya marang sira Anoman supaya netepi kewajiban ana ing jagat raya. Aja pisan-pisan sira wani gresah gresula. Luwe-luwe takon besok kapan mangsa kala patimu ana ing jagat iki. Sayekti kang kaya mengkono, cetha lamun sira ora percaya marang panguwasaning Dat Kamurweng Dat. Ngerti ya Anoman? Wong urip kuwi wong dagang tuna andum bathi. Yen bathi bathine sapa sing didum, yen tuna sing dibakul apa. Sayekti wong urip mono tanpa pawitan. Urip ora njaluk, urip ora utang, urip ora nembung. Mung sak derma urip dening kang paring ya kuwi sing gawe jagat. Mula lakonana uripmu kanthi tuwajuh. Lakonana uripmu kanthi ati ingkang seneng lan ikhlas sarta sabar. Tegese ngene. Kowe dadi urip ana ing alam padhang, dadi wong sengsara ya mbok lakoni kanthi seneng, dadi wong seneng mbok lakoni kanthi bungah. Dadi wong sugih kowe ya nampa, dadi wong melarat kowe ya ikhlas. Kuwi tegese wong kang iso nyandang lawan uripe. Nanging lamun kita ora bisa nyandang lawan uripmu, sayekti dina-dina kang ana amung gresah gresula. Contone wong kang kekurangan tumule ora kaparingan brana picis kelawan kang gawe jagat, pendak dina amung gresah gresula, malah ana ingkang waswani nyep ngandhakake yen to sing gawe urip lali yen to duwe titah ingkang kekurangan mau. Kang kanthi kaya mengkono sayekti bakal jugar kewajibane, bakal ora bisa netepi kewajiban kanthi tuntas. Mula senggono kabeh ingkang mbok lakoni mau lakonana kanthi becik, lakonana kanthi apik. Aturna panuwun marang ngersaning Gusti ing karya jagat, dene kowe kaparingan yuswa panjang. Aja malah kowe golek-golek srana sarta golek-golek wong kang bisa mbabarake besok kapan patimu. Kuwi ora prayoga. Jalaran pati urip mono diasta dening panguwasaning Dat Kamurweng Dat. Dene ana wong kang bisa mbatang besok kapan pati uripmu. Ateges wong mau uga ora percaya marang panguwasaning Gusti sarta waswani ngembari marang kekuataning sing gawe jagat. Mengkono Anoman, munggo apa iki mbok takokake mau? Aku mung bisa paring wangsulan kaya mengkono senggono. Waduh, penemban. Sewu-sewu kalapatanipun ingkang abdi tadah wadono. Sarang kula nampi timbalipun paduka penemban. Sayekti kadhe lumampahing wanci peteng kepapak obor sosro biar padhang trawangan manah kula. Malah kula ngaturaken panuwun dene sampun sisip ing tanduk anggen kula nambuhaken babagan gesangipun pun Anoman. Wis Anoman, sesuk meneh ora usah dadak takon perkara besok kapan tekaning wahyaning mangsa kala entek ing tulising senggono ning jagat. Ingkang wigati lakonana kanthi merdika rasamu niki ngestaken dawuh. Senggono wonten timbalan. Dina iki bakal ana dayoh pertapan Kutha Runggu. Nanging dayoh mau mung bakal ngobak-obak banyu bening katentremang pertapan ing Kutha Runggu. Ladenono. Apa pekaremane dayoh mau turutono. Nanging aja pisan-pisan mbok wenehi kalodhangan bisa sak pejagong lawan Kesawa Sidi.
sabab iki wancine wanci beduk aku bakal manembah marang ngersaning Gusti wanci beduk munggah ning sanggar pelanggatan. Ojo kok jamak lumrahing kita swantah nadyan kutu-kutu walang atogo ojo nganti caket kelawan lenggahing kisawa sidi. Trawaja dawuh tuku penemban bareng ngono kula madhal pasilan ngestu padha dawuh tuku Sang Maha Muni surtiti ngati-ati duga-duga digawa ya Bambang Senggono. Lah kok malah aneh temen. Ing ngantase aku munggah ana ing Gunung Kutharunggu. Lagi tekan ereng-ereng ing gunung durung nyaketi pertapan Kutharunggu lah kok iki ora pangling lho. Iki Kakang Anoman lho. Nggih. Kula sinuwun. Ing abdipun Anoman, kula ngaturaken bekti kula kunjuk tak tampa. Pangestuku tampan ana kula pundinga jimat paripih daerah ning kasantosan. Wonten menapa dene paduka kepareng tedhak wonten ing Arga Kutharunggu. Ketinggalan nyaketi pertapan Kutharunggu beto sanggani poro kusoto kuro warantak arantak lambai pun Senggono wonton timbalan ngerti ya? Yen nonoto yang ngawonggo iki menunggu dati dutaning Yai Prabu Duryudana pengawak ratu ngestino duri ing wigati bakal ketemu karo Begawan Kesawa Sidi wigatosipun menopo dari paduka kemarang pinanggih kalian Sang Begawan Kesawa Sidi mong bakal nanjake kelawan Wawarta ingkang sampun kon wis kondang ana ing jagat yen to Begawan Kesawa Sidi kuwi dadi lantaran tumedhak ing pepakem Makutarama. Mula kersaning Nyai Prabu Duryudana bakal nggayuh pepakem Makutarama sarana nata ing Awangga. Anoman, wene ana dalan, aku tak ketemu karo Kesawa Sidi. Nyuwun pamapunten. Wanter dawuhipun Sang Pinandita Begawan Kesawa Sidi bilih sinten kemawon dinten sakmangke mboten kenging caket kan lenggahipun Sang Kesawa Sidi. Krono Sang Wiku dibiyana deng nglampah manembah dhateng panguwasaning Dat Kang Murwengdat. Anoman ingkang pinasaran supados mangsul aku utawi ngunduraken para tamu tamu ingkang badhe pinanggih kalian Sang Wiku dibya. Kosek to. Kowe kuwi apaning Kesawa Sidi? Kula menika cantrikipun Kesawa Sidi. Lho ladalah Anoman, Anoman. Kakang Senggono. Gajeke Kakang Anoman kuwi ora wis dadi pendhita ning Kendhari Sada to. Wis dadi pendhita ning Kundalini. Lah kok dadi kowe ceciklo ning ngersaning Begawan Kesawa Sidi apa isih kurang ilmune Anoman? Apa isih kurang? Ya kuwi guna kasantikan. Guna kasantikan ning Kakang Mayangkara lah kok dadi malah suwita marang pendhita. Mongko durung genah. Ngelmune durung dadah, durung pernah. Nyuwun pamapunten. Sampun dados anteping tekatipun Anoman, kula ngudi ngelmu menika mboten dipun ukur kaliyan kathahipun yuswa. Matur tasih saged kumrembyah asta astanipun ing ngadi saged jangkahaken suku saged tumangkar pikir kula kula badhe tetep gayuh kanugrahan tuwin gayuh ngelmu nadyan wonten brahmana ing mapan wonten ing parden paribasanipun tartemtu mboten kitang sekedhik gadahi ngelmu ingkang migunani tumraping Anoman mila kula tumuli suwita dhateng pandhita menika
kabilo menawi Kanjeng Sinuwun ing awangga bari pinanggih kaliyan Sang Kisawa Sidi, nyuwun pangapunten sanes dinten kemawon. Kepiye? Sanes dinten kemawon. Lho kok sik to? Kowe nyawang aku katon apa? Panjenengan Gusti kula ing awangga. Lah, mesine kowe ngabekti karo nalindra ing awangga. Mesinipun mekaten jer kula abdi panjenengan. Kowe semingkir. Lun, kowe semingkir. Mboten saged sinuwun. Lho. Kowe dadi pepalanging Narpati Ngawangga. Nyuwun pangapunten, mboten dadi sepalang namung kula dados utusanipun Begawan Kisawa Sidi. Ora sakakan gunem tanpa guna aja mikir. Aja semingkir. Yen ora gelem semingkir padha karo kowe wani karo Narpati Basukarno. Yen wani aja ndodok ngadeg jejeg padha karo aku Senggono. Anoman Pratandha Seta. Jejak rawon kapimendo. Walah dalang kuku karepe dhewe. Manus maning jajalan. Lah kok dadi wani ngadeg bener karo Narpati Ngawangga. Nyuwun mapunten kula dipun dawuhi. Menawi mboten dipun dawuhi kula mboten badhe wantun kados mekaten. Yen ngono cetha kowe wani karo Narpati Ngawangga. Sing tak wedeni apamu Ratu Ngawangga. Kartamarwa wonten timbalan. Rangketen Senggono. Lho, Ratu Seminggah Koko Prabu. Oh!
Nyoman gilelek ngelemuk bajret kulawa bilang-bilang rasaku kan bebangal kulawa ragilem bali suka kutorunggu babati gamanmu piye? Babati gamanmu apa jilap leta jilap leta ibak yang bojo-bojo nek liane to cepeleke lapopo ikilah dedul mok hati dedengkote polo kulawa ayo turmo hati ada ngopo jebol jajamu dibano on pilok edan edan munyuk cekok apa iya ya cek gak apa-apa babam kedepi ora penyakit yuk gak aman edan ini gini berdoa sirahmu dibano mantan sebelah sirah wah wah edan ayo golek sing landep oke gelaji sirahmu dibano ampas gue ojel edan gak tedas cucuk cecok ayo dibano usok kok aneh-aneh ya besak kecekele gile-gile bangunan deh jel weh sebelah gue edan ayo eh sentai golek liane tapuk sadar deh dibano sana nih apa-apa ada man? Ada man aku barisan aku ijen bilang bebalang dengan jauh kalah kalau gue aku pengilan pati pengilan pati dulmo ganti naik kali kalah kalau gue aku hilang bebalang dengan apa yo gue apa aku sembahkan mati uruh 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 Kartomarmo inggih man piye mungsuh Hanoman mboten biyen mboten saiki kok kulo niku ora iso menang mungsuh Hanoman arep Hanoman niku saya tuwi saya suwe kok saya tuwi saya suwe umure saya tambah ning nyatane saya digdaya aya wah ora ngomongake jaman nom biyen dadi gembong mangliawan saniki tuwa ya ora sudo kekuatane kula nyembangaken man tangane atose ra jamak-jamak kethek kok ora sudo-sudo kekuatane. Kurawa niku nom-nom anggremune sore ra ndi kekuatan. Wis dientek-entekke esuk, Kak. Mula sore ya ra ndi kekuatan. Surtayu inggih, Mang. Kalah kawon, Mang. Wah, ngamuk munyuke mere-mere. Kula dibanting iwa, banting nengen. Wah, kula semanggaken, Mang. Ket biyen Kurawa niku boten ajeng menang kali. Anoman. Mang Cobi dhewe mboten dados. Kartadendra. Iya, Man. Arang-arang metu kok metu. Metu pisan mbayari larang. Lho semanggaen. Mungsamu sapa Hanoman sami mawon mungsuhe wis siji Hanoman kok. Dadak werna-werna ora. Cilaka, cilaka. Dirma gati nggih, Wan. Mungsuh Hanoman, mungsuh Hanoman. Ampuh, Wan. Lah ya wis kene biyen. Hanoman ki tau tate kondang ngobong negara Ngalengka mateni buta pirang-pirang mongko ra ndi kanca ming ijin. Elok nggih, elok. Kowe karo bojomu iki gilane kepati-pati. Kangge arep lunga digetake terus mengkeret ning kamar. Nggih, Wan. Dena kok perang pun kula nggawa bendu barang kan nggawa bendu bendu kula tutuke blus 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 Hanoman iku kedepe ora bendu kaya ora landepnya lho heeh sing kedua nggawa gladi
pusaka kok graji Kiai Senso. Ha iya. Kula glajake silai nguk-nguk mboten napa-napa edan. Nyilih tukang bangunan cetok lagi nggo ngelabul kula saut. Kula tutuke anoman ya gak apa-apa. Terus sing telakil kula kentekan nakal. Nggawa apa? Sandal. Sandal kula tapuke anoman melingis wae ora. Dheweke nesu ngantem cangkem kula sak kaya-kayange bles. Kula nganti bengok slobat. Le meneng jejeli sikil cangkem kula. Mak srep ngonten waduh. Wah, mongko sikil kethek tengike lah jamak-jamak. Lah iya, nganti wah toban man. Terus ban niku lak dicandak banteng teng anu napa? Wantem rai kula banget. Duh, nganti kontal tekan nggon kendang jaipong. Kalah. Pengedune kawon man. Kula cuma enggak akan pun monggo dilahapi. Lho lah menang nek kalian Anoman. Sapa iki sing arep mungsuh Anoman? Sapa Kurawa? Mbok wis rasah cit. Wah, mboten. Fanmu ora mangkat. Mboten dados apa, Man? Mboten dados sajab. Sadap. Sabab. Mungsuhe. Mungsuhe Anoman. Ana susu-susura merata, jaya-jaya merata. Imbang padha-padha. Nek omong ora nang jeron kotak kene mlebu kene. Siap. Mumungsuhan. Anoman. Munyo. Heeh. Edian. Sesing pun maju sinten mawon? Kartomarma kalah. Surtayu kalah. Karto Dendro kalah. Durma Gati saiki mlebu UGD. Durma Gati. Heeh. Cici. Citraksi. Tutu. Cici. Cilok. Tutu. Cici. Cinta. Tutu. Tatu niku lho, Cidera kan. Si Durma Gati cidera. Apa panu tuh. Apa pasok wes. Oh. Apa pacar tutu. Apa sing nganti ndak minta pertolongan. Parah mlebu gede kok. Mungsu Anoman, mongko Anoman ki gembong mangliawan tau tate dadi senopati ning Prabu Rama Wijaya. Ayo maju ora? Nenek nganti Citraksi ora maju niku wi. Wiron. Dudu. Wi. Wiyarti. Dudu. Omahe ana. Wi. Sesing isin niku lho, Wirang. Wirang bebarang. Anoman. Kok aja girang gemuyu. Wis iso ngundurke Kartomarma Susurtayu karo Karto Dendo. Iki ki Raden Haryo Citraksi. Iya Raden Haryo Cici. Citraksi. Tutu. Sopo? Cidera. Lho. Citraksi. Cici. Kok kelakon mama. Mati dengaku ngejuk cek cangking tata cangking sirahmu lega nang atiku. Citraksi dasar keporone apa? Asu anu Anoman. Anoman. Kowe. Yo dasar poronya to. Kowe iki aja nggel leleng. Aja gembelo sisirahmu. Iso ngalahke Kartomarma Surtayu karo Karto Dendol toto amuk kabeh do masuk rumah sakit.
neneng-neng iki Senopati Ngestina Raden Arya Cidra. Citraksi. Citraksi. Ora kon mama mati dening aku derajat apa kowe? Omongan marai loro napas. Sampluk pisan jengkelang Wanda. Ora sembodo alole omong. Ayo tangi yo. Ladeni ana Anoman. Piye? Cicit. Kok ming sedhela. Ora kaya le musum sumbar. Didiantem pisan kok gling-gling-gling. Gletak cit. Ce cerewet. Lah kono memen kari omong. Kene iki sing tumandang ngrek. Ngrekoso wadah. Piye nggawa tumbak? Piye? Nggawa tumbak. Oke. Kuku kula tak jupuk panah. Iya. Panah. Iya. Nah, ngono kuwi. Cit anu Anoman ditegeli. Oke, Man. Anoman. Apa sing katon? Keketiban papapainah. Panah. Oh iya nek. Keketiban papapanahku. Ora jeng. Jengket tutu. Tutu jengket. Lah apa? Ngletane lho, Man. Jengkelang. Jengkelang ku adamu. Titi tinju. Tinjo. Titinjo nganga kerak nyawamu. Wis gek diculke. Nen. Diculke. Engko nek mabur. Wah. Tak totok malah mutar. Mama mati dereng aku kowe. Apa ora nantang panah-panahan ora aku apa piye? So sori Wan lah. Sesuk sampean nang kono dadi kena. Ana wong tuwa kok dimbat cengele ora. Sak penake dhewe mundur. Ora sida manah. Rasa. Wah rugi ni. Wis kebacut tak tokke. Wis ora. Ditokke ya sing ngopo-ngopo ana. Kula niku nek wis ngetokke kudu entuk mangsa. Iya sih tak goreke. Aja kuwatir. Dul. Nun. Maju ora le? Nun. Maju ora. Wong suwe Anoman mang minggir lho trajange dhewe ya. Nyat. Ngatasé iki mung kewane kok digdayamu kliwat ukur lho, Mar Edwan.
Kulawan satu sacai bubar mawut ora karu-karuan memungsuh munyuk sak gegem gede ini rasah kukian bebangal. Ayo kue apa aku sing tekaning pati biye kue apa aku sing tekaning pati candak bondo tanwak rante aku golek kambil weh. Wah gini anggering ini ya ya ha wis ra ha wah anggere kowe mbeker prindang-prinding wah anggere meringis terus cuar ngono kuwi wah gitok kuwi iso mengkorok. Iya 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 saya aduh saya saya minggat minggat aduh teratapan medeni tenan meringas meringis gak siungnya dawani raja mak jamak. Ngopo? Sopo? Aku wo. Aku piye? Wes esuk mau. Oh, ngono ta? Oh. Aku ya suwe-suwe ngerti basa ke wan suwe-suwe. Waduh untukku kedadok mik. Sik, untukku kedadok mik e. Lino. Nah, ya tak doke sike, engko ndak kedadok meneh. Yo. Wah, oh iya. Wah. Ah, oh, iya. Iya, ayo, iyong, iyong. Iya, lo, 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 lo. Iya. Oh, ah. Ayo, iyo. Pieter, ngaso. Ngaso, ngaso, perang ini nganggi ngaso barang perang kok terus-terusan, ambiar nganggu ngaso, dengok-dengok kebet-kebet nyumet udut ayo pun, rampung le ngaso, maju meneh, siap Pak Dumbani le, aja nganti kalah mboten aja kalah, musuh munyo kalah nusin. Yo, yo, ah, hai, wah, ah, wait, wait, cengengesan, geguyu tu, yo, telateni wae. Wis wis ora kecekel. Kok ra ngirama iki. Sampeyan niku wong tuwa napa bocah? Lah ya wong tuwa, wong tuwa ana wong ngoyak munyuk ditirokke. Mirang-mirangke aku. Kowe tak omongi ya, Dur.
munyuke wis minggat ket mau. Kowe isih hinclak-hinclik. Galo kae. Ki bangsa ku angel men to isi. Cekel kok ya. Terus, terus tuh. Terus, pokoknya kudu kowe luwih cepet mesti kecekel. Kok bakok. Kowe iki ngapa? Anamane wis minggat kok. Begijikan. Kene, tak suwuk. Mundak Kang Supan. Sewa-sewa. Wes eling kula. Masule. Aja nganti dadi. Ayo, aja dolanan. Aku gah Pangeran Pati dijak dolanan. Wingis-wingis katon lirandhep ing Trisula ngong muka Markota lir kabaranang oh Paman Arya wonten jauh pripun ngabar peperangan. Sampeyan kok ngendelke Kurawa to, Nggir, Nggir. Mongko mungsuhe Kurawa niku Anoman. Anoman niku pendhita Debya Suraksekti kalintang jayaning perang iki. Mangwes padake, Nggir, dipuntingali. Kurawa bubar mawut tanpa saged kinukup. Mergi Anoman ngamuk punggung Suratamtaha Nirbaya Nirwikara, we la jagat diwa Bathara. Lajeng kados pundi? Inggih, sakmenika namung gumantung kan panjenengan. Lho, kalian kula pripun? Sampeyan ku saguh ketemu karo Kesawa Sidi. Mongko Anoman dadi pepalang sampeyan nggone bakal ketemu kali Kesawa Sidi. Inggih. Ngeten mawon, Anoman ditegeli. Anoman ditegeli pripun? Sampeyan manggunake pusaka kadewatan Kyai Kunto. Paman, wonten dawuh. Kyai Kunto menika mboten saged medal saking langkapipun menawi dereng tumapak perang ageng Bratayuda. Menika pusaka kula, piandel kula. Piandel panjenengan menika rak kathah to. Mbok sampun ngantos awel. Dinten samangke dipun ginaken kemawon. Pusaka kawangga menika bebasan sampun mboten saged dipun wilang. Mawi wilanganing driji saking kathahipun. Menawi namung ngiklasaken Kyai Kunto kula kinten mangke paduka badhe pikantuk pusaka sanesipun. Anoman boten sagetan boten badhe kuwawa nadhai Kyai Kunto. Nek Anoman tekaning pati sampeyan iso ketemu karo Begawan Kesawa Sidi. Anak Prabu Ngawangga pikantuk pepakem Makutarama dipun aturaken ingkang rayi ing Ngastina. Tumuntun panjenengan badhe kondang kawentar-wentar. Jagat menika sami ngondo dateng nalindring Awangga Adipati Basukarna. Karna mawinges-winges katon lir landhep ing Trisula. Oh. Paman Arya wonten dawuh.
Nang ngaten badhe kula tamani Kyai Kunto. Nggih, larak ngaten. Sampeyan mboten sami giring-ringo. Anoman kenging Kyai Kunto sak kesawa sidi ndak perlu. Anoman mati kesawa sidi tekaning mati pepakem aku Darma badhe dados gaduhanipun nata ngawangga menika langkung prayogi. Lha seminggah. Oh nggih, ngestaken dawuh nggih. Saya menata imbang yen padha-padha senggono arepa kowe kondang dadi senopati ning perang jaman Rama Wijaya kowe wis lalu mangsane iki jaman saiki kowe ora bakal bisa aduh lho wah mati aku kan bodho. Menapa nggih kok jelih-jelih bengok-bengok kados lare alit. Kula wau nek mboten gugu karo pangandika sampeyan mesti kemawon mboten ngonten menika lampahanipun. Ngantos kula menika dhahar aturipun Maman Sengkuni kula kirang ngedalaken Kyai Kunto. Kyai Kunto kula uncalaken ngener dadanipun Anoman miwah pertapan Kutha Runggu. Nanging mugi dados nang ngawuningan Paman. Kyai Kunto mboten kok kenging dadanipun Anoman ing disaut karo Senggono digawa mlayu. Munggah wonten ing dirgantara Paman mati kula Paman kula kecalan pusaka. Kula ora iso urip kawan mati tenanku. Nuwun sewu. Didamel sabar kemawon. Sing jeneng wong perang menika kelangan pusaka tatu wonten ing madyaning pabaratan gedene tekaning pati menika sampun sandanganipun wong perang. Panjenengan sampun ngiklasaken Kyai Kunto dipun dawahaken dadanipun Anoman nanging sajaipun Anoman menika langkung limpat langkung trampil. Pekasan Kyai Kunto dipun saut dening pun Anoman. Sak menika dipun beto dening Anoman. Andulan sabar to nggih, sabar. Terus Anoman ajeng ki napa pusaka niku arep nggo ngopo? Tur dheweke wis mandita, dheweke wis brahmana, wis ora kepengin gunakake pusaka. Pun sampeyan mboten sah bingung. Ngawangga tasih kathah pusaka. Ngawangga tasih kathah pusaka saking kadewatan kinarya lintunipun Kyai Kunto. Dipun lermaken manahipun. Dipun remaken penggalipun sampun ngantos dipun penggalih ingkang langkung rebet samlika monggo sinambi ngentosi Anoman mesanggrah wonten tepis wiringing arga Kutha Runggu rupian-rupian seneng-seneng suka-suka parisuka dhahare ca ngunjuk ingkang seger mangke menawi panjenengan menika sampun kepareng ngunjuk mangke lajeng radi oleng sekedhik ngaten. Penjenengan tertentu badhe supe lelampahan kecalan Kyai Kunto menika badhe supe. Sampun ngantos dipun penggalin yang lebet mangga. Kula dherekaken menika Kurawa kejawi romanti siaga wujudipun tumbak pedang kinarya peperangan ugi sampun romanti samapta ing gati inggih menika dedaharan kinarya suka-suka parisuka mangun sukaning manah. Mangga mboten sah digawe sedih. Wong urip kok sedhih menika sing digoleki apa? Pancen wong gerang mincrah-mincrah ucape niku sampean.
niki wau kula ngetokke Kyai Kunto niku nek mboten gugu karo atur sampean tangan lamun kula nglepaske Kyai Kunto. Sampean wau ngandhake nek kula ngetokke Kyai Kunto iso dadi srana pantine Anoman lan leburing Kesawa Sidi, kula pe kantuk wujuding pepakem aku Tarama. Ning bareng sakniki Kyai Kunto ilang, sampean ora nglipur atine Basukarno, malah aku tok jak ropian-ropian seneng-seneng diajak ngombe, diajak dahar. Mati nek bosok kok ya ngono kuwi. Sampeyan niku nun sing wong tuwa ning kula pikir niki sampeyan niku bayi. Napane? Napane? Orang ngerti to Narpati Basukarno kuwi lagi sedih mergo kelangan pusaka. Nek ajeng seneng-seneng masang seneng. Nek ajeng mangan enak, ngombe seger, mangan enak, ngombe sing seger. Kuwi ora butuh sampur karo sampeyan. Nuwun sewu. Menjenengan ajeng tindak pundi nggih? Ajeng tindak pundi? Niku dudu perkara sampeyan. Arep nendi Narpati Basukarno niku dudu perkarane Pati Sekuni dhewe-dhewe, Kurawa dhewe, Narpati Basukarno dhewe. Wisraya inti yang sara maruta mawana pana margana samirana lan warayang wisikan magulingan limo panca bayu wisikan magulingan limo. Cocok satu bagus no iya Gus. Rono rasa tu bagus sih raja mak melakui jeneng tengah ngalas ngandek mandek mandek ten. Ojo mati tan baran kau sobot ini kau melakukan yang tengah ngalas. Gagang Semar. Kulo. Ono yakso nanging aneh kedadian ni. Lah beri pun tak. Tak sawang cat kartun cat ora. Bok menawa meniko bangsa ning perjineman. Sing ajeng begal pengaring-aring Doro Janoko. Kakang Semar sing merayit nong hati-hati enggak praceko mendidongko. Wah, mau sosor-sosor pasane. Nathan aku butuh yang butuh berduak. Aku dekyo kalau anuroko. Dekyo kalau anuroko ya dasar poro nyoto. Balik gue sopoten. Panengain bando satu yang matu kalau Raden Janoko. Raden Janoko. Ya Raden Permadi. Permadi. Kunti Dwi Batso. Kunti Dwi Batso. Mahabau, Mahabau, Kalidi, Kalidi, Dudo, Kesoha, jeneng akeh, apik kabeh keparat. Tindak menyangati den, ngetutake jumangkang suku krentek ing ati. Ora ono bacut kudu bali. Ora ono gawer-awer tundo bali aki wong lumaku ndas buta kang lara janur kuning. Ndak sampar ndak sandung remok gubet suku tak pagas turiga. Loh, wani tenajang apa besane buta? Apa musing tak wedeni kaji gede dhuwur? Kurang gede ku omega kurang duran cianco aldoko legane ngatiku aji jopo montro kurang ujambak lumereng santri lo megeru batangin buto harto waliko dasar yakso keporo songko babo babar opo guncang kancing langit kelap-kelapaton hirkin canging risang mawe gandrung ing mani arah sing nawet ini abam kurang minggat akan banget canda saut. Sabet ke paman kemudorang sang kokrok wandamu den. Oh,
Gagang Semar. Eh, kula. Bojo mbok alang-alangi. Janaka ora wegah tanding karo Buta. Kena ngopo to kok Kakang nyandhet laku ning Janaka? Eh, Den. Nek kula mboten matur kali sampeyan mengke ndak kedawa-dawa wektali sampeyan ora klakon sowan Sang Kisawa Sidi. Mung mergo nandinge karo Buta-buta sing sak tenane. Niki mboten wigati tumraping sampeyan. Ora wigati kepiye? Sampeyan pang ngeliga pusaka jemparing. Inggih menika jemparing kasampurnan utawi jemparing pangruwatan. Tegese piye? Buta-buta niku mang jemparing mawi pusaka dayaning jemparing pangruwatan. Mengke rak terus rampung perkarane. Mengguno Kakang nggih. Yen pancen mengkono jupukno jemparing pangruwatan Kakang nggih ngestaken dawuh Ndara. Napa Buta mendak tak jemparingi lang tak kedhepake sejatine apa pancen perjineman ing mapan ana ing alas kene. Niku wau sanes perjineman nanging niku bebandaning titah ing mapan wonten ing jagat ingkang sinebut hawa nepsu. Hawa nepsu patang perkara ingkang manjalma wujud titah swantah. Sampeyan pun kasembadan mangsulaken dhateng asal mula mulaniro. Mengkono Kakang nggih. Ing hawa nepsu ingkang sinandhang dening tiyang menika sekawan cacahipun. Niki nembe tiga. Aduh Raden, kula ingkang sowan Raden. Mau padha ten maran ten becik bisa amendemo baris kang prayitna tinumpesan ayo saronta ing wong Dwarawati nyuwun mapunten kadang kula tiga inggih menika Anuraga Ludra lan Angkara sampun kasembadan wangsul dhateng asal mula mulanipun Raden sampun ngantos paduka mboten negaken dhateng kula krono kapisah dateng sederek kula tiga cacahipun nadyan kula menika mboten nate dipun remeni dening sederek kula namung nyatanipun kula menika dados jangkeping hawa nepsu mila kula atur nyusulaken dateng lampahipun kadang kula tiga. Kowe sapa? Nami kula pun Sukardo. Kula ingkang tansah nggodha tuwin tansah ngrudha peksa dateng manahipun titah kula niku peranganipun hawa nepsu sekawan ingkang
kagaduhan sedaya para titah wonten ing jagat. Mila Raden kula nyuwun mahapunten. Dinten samangan sampun ngantos ketang kedangon anggen paduka. Nyuwun priksa dhateng abdipun Sukardo dinten samangke kepareng. Amusti pangruwaten kula dipun wangsulaken wonten ing asal mula-mulanipun ing abdi Raden. Netraning uga rapuh sataning kukila ring kanikara saketar kene donga nenggung ler wuwu sing pine panco toking ayam wana mrak manguhing pagakan hong hong penemban sewu-sewu kalapatanipun ingkang abdi tadah wadono sowan kula ngaturaken pusaka pusakanipun Narpati Basukarno inggih menika Kyai Kunto
anggenipun sampun kumawantun nalindra ing awungga nerak pacak nerajang perbatang ginakaken pusaka mongko dereng titi wancinipun mila sak mangke merban monggo kula trimurba mahasiswa dhateng pusaka menika. Oh, Mas tu nama sidam sekaring bawana langgeng Anoman wonten timbalan. Sayekti apa ingkang mbok tindakake mau? Ora kok mung perkara nggonmu wis milujengake kelawan sugenge Kesawa Sidi. Nanging uga nggonmu wis bisa nyelametake kelawan uripmu dhewe. Nanging ngerti ya, apa sira tau tate nampa pejangan bab bener? Iya. Kemaringipun paduka menemban. Bebener monono telung perkara benere dhewe. Kuwi bener tumrap sira pribadi. Benering bebrayan kuwi ya wah gingsir. Saiki ya sesuk bisa ora. Wonten ingkang bener sejati mau benering kang gawe jagat tekesi Gusti Ngakarya Luka. Monggo ingkang mbok tindakake srana sira nyaut pusakaning Narpati Ngawangga. Lan ngaturake pusaka marang Kesawa Sidi mau tumrap aku sira ngenggoni bener dhewe. Lirik kados pun didine paduka paring dawuh mekaten. Miturut kowe bener nanging durung karuan bener miturut wong liya. Ya kuwi miturut benermu nanging durung karuan bener tumrap Kesawa Sidi. Liripun kados pun dipenemban paring dawuh mekaten. Anoman. Sira keluputan lepat kula dateng sinten lan mapan wonten ing pundi? Luputmu nggon wis wani nyaut pusaka Kyai Kunto. Ngerti ya, lamun Narpati Basukarna kuwi mujudake suwijining senopati. Mongko senopati majoning peperangan mau ora bakal wedi mati, mesti bakal masrahake pati uripe jroning majoning peperangan. Inggih. Nanging gone nggawa pusaka diuncalake sarta dilepasake saka kendenge malah sira ora napaki lawan senjata Kunto nanging sira malah nyaut senjata Kunto kanthi cara mengkono mau sejatine apa ingkang kita lakoni mau bab sing ora prayoga tumrap para satriya jalaran wis tumindak licik wani nyaut marang pusakaning Narpati Basukarna ing mengkono dadi pepes bayu kang tapis kekuataning Narpati Basukarna ing ngangka loro sira luput kelawan Kesawa Sidi. Liripun kados pundi menemban? Apa mbok anggap Kesawa Sidi tekaning pati ento kena Kyai Kunto sarta ketaman Kyai Kunto durung karuan Anoman? Sabab uriping Kesawa Sidi kuwi pinurba dening panguwasaning Dat Kang Murweng Dat. Uripe Kesawa Sidi ora pinurba saka kekuwataning Kyai Kunto. Bisa uga Kesawa Sidi taman Kyai Kunto ora tekaning pati. Kuwi bisa uga bakal lakon. Lamun Gusti ora ngeparengake tekaning pati, tangel lamun Kesawa Sidi bakal mati saka Kyai Kunto. Kang mangkono, nggonira nyaut senjata Kunto sarana milujengake marang sugenge bapa gurumu mau, sayekti padha karo nyas lan niat ngilani marang kekuataning Kesawa Sidi. Mbok anggap Kesawa Sidi kena senjata Kunto. Ketaman Kyai Kunto tu muli tekaning pati. Mula Kang Sangga kuwi senggono. Iki tumrap kowe dadi pasinaon. Lamun sejatine uripmu aja gumantung marang ampuh ing pusaka, nanging gumantung marang purbaning Wang Mahanasa. Kang saka kuwi Anoman, nggon muswita marang Begawan Kesawa Sidi ndak kira mung tekan semene wae. Sira baliya marang Kendali Sada, baliya marang Kundalini. Sinambi ngenteni tumapak ing wanci wahyaning mangsa kala nggonira kepengin ninggal sowan marang ngersaning Gusti Ngakarya Jagat. Nyuwun sewu panjenengan. Kula badhe sagah nampi menapa ing dados dawuh paduka, nanging paduka kedah paring titikan. Upami paduka mboten saged ngendikaken wancinipun menapa, nanging titikanipun menapa. Sak mangke kula badhe sowan kersanipun Gusti. Isih suwe senggono. Dalan kowe isih kudu ngenteni turun Pandhawa ingkang angka 6 Anoman. Sigra ndedeng kayong akasa. Sira risang Ramandaya pati. Ana yaksa gumcangkrama raniwil katasini. Mbadha kulam tanpa tuwuk. Waduh. Tasih dangu sanget penemban. Iya, nanging lakon ana kanthi tuwajuh.
bali marang Kendari Soto nuntun ngestaken dawuh babakan pusaka mengko aku ingkang bakal mundurake marang Narapati Basukarno Anoman. Sing langit kelap-lapaton klir kincang ing risang mawe gandrung ing loh ora pati nduga ngono lah kok dadi iki ana menungsa wujuding brahmana ing wani ceciku sarta madhepok ana ngereng-ereng kutha Runggu. Nuwun sewu panjenengan menika sinten ditepungake wae aku brahmana ing Candramanik Begawan Gunawan Wibisana. Sira sapa menemban? Nami kula pun Kesawa Sidi. Kesawa Sidi inggih mekaten Sang Gunawan Wibisana. Lah kok dadi kowe wani cumandhok ana ing areng kutha Runggu? Apa kowe ora weruh yen to iki laladan Singgela? Nyuwun mangapunten. Menika sanes laladan Singgela. Nanging menika kebawah keprintah negari Ngastina. Kowe aja ngawu gawar ngawur. Singgela iki dadi ratu kuwi majaku Prabu Bisawarna. Mula kowe kudu wani nyuwun ide panilaing nalindring Singgela. Lah yen kowe ora gelem nyuwun ide panilaing nalindring Singgela, wah aja takon dosa aku sing bakal njodhak marang lenggahmu Penemban. Nuwun sewu. Panjenengan menika kados pundi to Penemban? Sampun ngancik dateng dinten kamukswan riwadene tasih tumangkar kanepson panjenengan. Kula nuwun sewu. Mangke mindak sasar susur tindak paduka anggripun badhe anggayuh kasuwargan. Mbok inggih ingkang lerem, ingkang ikhlas, ingkang sabar. Menika mangke badhe sarana padhang tindak paduka badhe anggayuh kasuwargan. Nanging sabab menapa? Dene paduka sampun ngipataken hawa nepsu sekawan perkawis ing mapan wonten angganipun Begawan Gunawan Wibisana. Nanging kula menika malah gumun teka tasih mubal babal kanepson panjenengan. Aduh Penemban, mangke mindak sisip tindak paduka menawi paduka mboten keparang anglermaken Pancandraya Penemban. Aduh pukulun pecah kula pukulun. Mboten inten babar pisan. Bila paduka ingkang saged maos dateng osi ing batos kula pukulun. Mboten gadah niat kula badhe njodhak lenggahing Sang Begawan Kesawa Sidi. Namung lenging cipta anodi dateng kawas kitan paduka. Jebul nyata mboten sisip. Anggen paduka anggadahi cahya ingkang mersasat sundul langit. Menika saged amestani bilih paduka. Menika wang pikulun Sang Hyang Bathara Suman. Inggih Sang Hyang Bathara Wisnu sesembahan kula wonten ing Madyapada. Pukulun kula nyuwun margi ning kamukswan dhateng paduka pukulun mugi paring margi supados kula pikantuk margi ing ngandhap wonten ing kasuwargan pukulun. Oh, bilahing mastu nama sidam sekaring bawana langgeng. Titahulun Gunawan Wibisana nyata lante panggrahit kita-kita nggon kita mas padake kelawan jejering Begawan Kesawa Sidi. Mula apatrapa semedi os rampung kewajiban kita nggone urip ana ing alam padhang. Sayekti kita bakal ulun jurung sarana donga sarta sarana kekuatan ulun enggal pikantuk marang kasuwargan sejati. Matur sembah nyuwun tanpa pindhan pukulun.
Ada wangsit pindho kumbang hang acaping matu sarining tawang ing nuwun sewu wonten satunggiling satriya ingkang bagus nuwun sewu raden panjenengan sinten penemban menawi paduka dangu dhateng jasad kula awon tanpa warni kula menika panengah Pandhawa Panengah Pandhawa kasinggihan mekaten. Ingun sudi mestani dateng kula. Kula menika pun Arjuna, inggih pun Janaka. Raden Arjuna inggih Raden Janaka, inggih. Wonten menapa dene paduka pareng rawuh wonten ing pertapan Kutha Runggu Penemban. Mituruti sasmitaning jawet ingkang sampun kula tampi. Bilih dewa badhe mantedhaken pepakem Makutha Rama. Monggo ingkang dados lantaran pandhita ingkang lenggah wonten ing Kutha Runggu ingkang peparep begawan Kisawa Sidi. Duh Penemban. Mugi kepareng inggalih amaringaken pepakem Makutha Rama menika dhateng pun Arjuna Penemban. Sudya paduka kepareng amejang pepakem Makutha Rama menika supados sak mangke dados sarana tentreming jagat sawigung. Aduh Raden panjenengan ingkang kula antu-antu Raden. Sampun titi mongso kala Kisawa Sidi minangka lantaran tu medhak ing pepakem Makutha Rama nyata jengandika raden ingkang sampun tinuding dening para jawata kedah nampi wewarah winastan Makutha Rama. Makutha menika agemaning Nalindra, Rama menika saking werdining tembung Sang Rama Wijaya inggih menika wewarah kanalindran ing nalite dipun pejangaken Sang Rama Wijaya dhateng kadhangipun Raden Barata nalika badhe angasta bawat negari Ngayodya. Wondene wewarah menika winastan Hasta Brata. Hasta wilangan 8, Brata menika laku lampah 8 perkawis ingkang sayekti sak mangke dados tentreming jagat sawigung. Inggih Penemban. Ingkang sepisan inggih menika hambeking Surya. Angka kalih hambeking Candra utawi Rembulan. Angka telu hambeking Kartika utawi Lintang. Angka sekawan hambeking Mendung. Angka lima hambekipun Angin. Angka enem hambekipun Hakni utawi Geni. Angka pitu hambeking Samudra. Angka wolu hambeking Bumi. Wolung hambek menika kala wau menawi dipun rasuk dhateng satunggiling Nalindra Nayaka Punggawa menapa pangareping para kawula sayekti badhe ambabar katentreman wondene tegesipun hambeking Surya menika darbi watak panas nanging ugi dados sarananing ngagesang. Nalindra jumeneng nata kedhatan sanetepi watak ing Surya liripun
panjenenganipun nata kedah mamardi dhateng saisining praja supados sami sregep ing gawe ing engkusananipun tiyang sak praja wau sami ngunduh uruping pakarti praja ingkang mekaten isinipun badhe ayem tentrem. Angka kalih winastan watak ing candra utawi rembulan pakartinipun namadangi ing pepeteng watakipun aneng semaken mekaten ugi jumeneng nata kedhatan sah saged anetepi watak ing rembulan nalindra kedah saged aweh kepadang dhateng para kawula ing nandhang pepeteng dene tumindakipun pangrengkuipun dhateng tiyang sakraja dipun anggep kulawarga usananipun tiyang sakraja sami sumuyut sarta sumungkem dhateng panjenenganipun nata wahananipun praja ing mekaten isinipun amung nuwuhaken karta lan raharja ing angka 3 menika pambekipun Kartika wujudipun minangka pepasrening wanci ratri ing mangsa sepi lampahipun dados panengaraning mangsa kala semanten ugi jumeneng nata kedah demen ulah kasutapan sarta sakataing tumindak mboten kenging singlar saking kautaman usananipun tiyang sakraja samya anepa palupi dhateng panjenenganing nalindra wahananing praja ing mekaten isinipun kabegan ing karahayon angka 2 inggih menika ambekipun mendung wujudipun adamel giris ingkang samya tumingal dene pakartinipun dadya panguripaning sakathahing tukulan nanging ugi dados pangrusaking dumadi mekaten ugi jejering nalindra kedah anetepi watakipun mendung yen pinuju angasta bebenering praja kedah anandukaken singit wingit namung tibaning pangandikan muhung angagungna para marta nanging ndawahaken bebener hayom nganti hangayomi dhateng sagung tumita ing angka 5 watakipun angin pakarti anyrambai sakataing gumelar nadyan papan ingkang delik lan rungsit saben sedaya sami kawratan dening angin nggih penemban jejering nata kedah netepi watak ing angin kedah niti saliring paniti periksa sarta tan kena anyepelekaken saliring prakara ingkang ageng lan ingkang alit sarta demen laku anamur kawula supados cetha anggenipun aningali saliring kahanan ingkang nyata ingkang dumadi aning sakjroning wewengkonipun wigatosipun panjenenganing nata mboten tida-tida anggenipun ngetrapaken larasing pranatan ingkang wusananipun nuwuhaken sumungkeming para kawula praja ing mekaten isinipun tiyang-tiyang mboten badhe kagimir saha saka pamikating liyan satemah ing dipun pestani negara ingkang jejeg santosa adeke ing angka 6 watekipun geni watekipun jejeg pakartinipun kawasa mbrasta dhateng saliring kang sesenggolan kelawan hakni menika kala wau mekaten ugi sipating nata kedah tansah netepi wataking dahono rehning nata menika sipating angger-angger menawi ngantos wonten ingkang nerak angger-anggering praja mboten ketang sentana kulawarga wadyabala lan kawula ora mban cidhe mboten mban siladan kabeh dipun sami sedaya pinatrapan wisesa ingkang satimbang kalaman keluputanipun lan pakartinipun ingkang satemah nuwaken keruntutan miwah kasetyan dene praja ingkang mekaten sinebut praja ingkang adil wondene ingkang angka 7 watekipun samudra watekipun momot lan jembar mekaten ugi jeneng nata kedah saged anetepi watak ing samudra inggih menika jembar lan namot kala becik kedah kamot sarta tan kenging nabet lire nalindra tan kenging gething dhateng suwiji-wiji
sabab mapan isining projo menika mawarni-warni amepaki nanging kang ala lan kang becik menika mapan dadi prabuting projo ing wusananipun nuhaken sih sutresnaning para wadya miyang kawula projo ingkang mekaten isinipun nuwuhaken golong-geleng manunggaling kawula lan Gusti wonten ingkang pungkasan inggih menika hambekipun bumi. Bumi menika watakipun santosa sarta suci. Dados nalindra kedah netepi wataking bumi santosa sarta suci. Sarta kedah demen anggeganjar dhateng saliring tiyang ingkang purun lan remen labuh dhateng praja. Sarta mboten gumampang kagiwang dhateng hambeking para wadul satemah tiyang sak praja tansah ngegulang marang raing kasusilan. Praja ing mekaten menika bakal nuwuhaken kuncaraning praja. Raden Hasta broting ing sampun kula aturaken menika menggah isining pepakem Makutha Rama. Mugi-mugi paduka Raden saged nglaksanakaken wulung perkawis wulung watak ingkang sampun kula aturaken ugi ingkang sampun sinebat Hasta Brata. Inggih namung paduka Raden jagat menika badhe ambabar katentreman Raden. Sembah nuwun tanpa pepindhan mremban. Ing mekaten sampun lega rasing manah kula. Dene kula sampun nampi pepakem Makutha Rama. Raden kula badhe nyuwun tulung menapa paduka Raden Arjuna kersa ami tulungi dhateng Kesawa Sidi. Kemarang paduka badhe paring dawuh menapa. Kyai Kunto menika kakundurna dhateng ing kawogan inggih menika Narpati Basukarna Raden. Wis rampung darmaning Sang Kesawa Sidi nalika semanten keparenging Jawata ical wujuding Sang Begawan Kutha Runggu wentehna Tandrawati Sang Prabu Sri Gatra Kresna. Arpa Kresna Tandulsa hanya kloring mering Sang Resi Jahnawi Suta ya jagat ya batur ya jagat pangestu kara lega penggali ingsun ata ing Ndarawati dene pepakem Makutha Rama mesti nampa dening kadangku Yayi Arjuna. Yayi manengka aja kaget pancen pun kakang ing Sisingon Pandhita Kutha Runggu Yayi Janaka. Basukarna ing ngalampah tapa wonten telenging wana ing cipta datanat badhe kundur wonten negari Ngawangga menawi dereng kundur pusaka Ngawangga nenggih Kyai Kunto kocap praptaning Sang Arjuna. Rabu Ngawangga kula ingkang sowan ngrayipun nang Janaka ngaturaken pusaka Kyai Kunto Kakang Prabu menawi ngantos paduka kecalan pusaka Ngawangga mboten saged kula
mboten saged ingkang ngrayi ngraosaken benjang kados menapa tumapaking perang ageng Brutayuda. Koko Prabu pusaka kula kunduraken Koko Prabu ngawongga. Jebul adikku Janaka ing wis keduga ngundurake Kyai Kunto Yayi. Pun ngakeh ngaturake panuwun ing tanpa pepindhan. Dene si Adhis mulahake marang kekuataning nate ngawangga ya, ya Janaka. Katone kowe ngaturke bekti panate ngawangga ing satenane tembukmu mau nyocok ning atiku. Nanging mergo kowe wis balekake pusaka Kunto, Yayi pun ngakeh ngaturake panuwun sesuk ketemu mangsa kala iki wis ditemtokke Yayi. Lakune angin kukurang graning arga kula gurneta kagiri-giri ing jumeneng ngaglangger gancang nenggih Raden Werkudara ingkang ngangulari ingkang rayi Raden Arjuna miwah nata ing Darawati pus prating alas Duryapura nalika semanten mulat kumliyang ing akasa sukmaning satra ing panglebur gangsa Sang Kumbakarna. Kahanggruh sesumbar lindo bumi kunjing gumaludhuk kuntur ketup bono satrio gagah pideksa gudhek wok simbar jojo naglah ning tengah ing alas Duryapura ora mubah ora musik sapa ya Buta tak wis padhake Jakarton Catura. Kowe dhisik ngaku kowe sapa? Pancen aku Badan Sukma. Sukmaning satra ing panglebur gangsa aku Raden Kumbakarna, kowe sapa? Takon karo aku panengahing Pandhawa. Panenggak Pandhawa satra ing Jodipati Raden Werkudara. Sapa? Raden Werkudara. Waduh Raden, kula nyuwun kawelasan Raden. Raden aku njaluk kawelasan. Ya mung mergo sapa sampeyan Raden aku bisa entuk kasuwargan jati Kumbakarna. Ya apa werdine dene kowe njaluk kawelasan karo Werkudara miturut ature adiku Gunawan Wibisana mergo saka kewajiban kasatriyan ingkang wis ndak lirwake saksuwene aku urip ana ing alam Padang. Aku kudu tumimba lair meneh genepi marang kewajiban kasatrianku sarana manjing angganing Raden Werkudara mula lilanono aku tak manjing ana ing awakmu melunasi marang utangku supaya binuka kasuwarganing Kumbakarna. Wah ora ngira babar pisan jebul ora jumbuh karo kondange. Aku dhewe wis tau tate ngerti critane Kumbakarna, sawijining satriya ngalengka ingkang wani manjing ana ing pabaratan Mangurah Purwadya Balawanara nadyan kudu tekaning pati. Jebul bareng aku ketemu ana ing kene,
kowe sewijining satriya ingkang jireng getih wedi mati. Kowe satriya sing gembeng, sing cingeng ora jumbuh karo ceritamu. Yen kowe arep mancing angganing Wara Kudara, ayo aja meringkus kaya bocah. Aja meringkus kaya wong wadon. Manjingo anggane Wara Kudara ning telukna dhisik satriya ing Jodipati Kumbakarna. Wah. Yen pancen kaya ngono sing dadi kersamu, aku meng manut. Ayo aja mbok senggo aku wong loro saudon telu saurupan gage carane kebo sapi jagalan dhisik Wara Kudara kokop getihmu wae ha. Ing Sang Wara Kudara dadan saged nglawan Sang Kumbakarna paran dening mangke angon kedheping paningal Sang Bratasena dumugi saged lolos saking Sang Wara Kudara sigra manjing wonten ing Wentis kagiyat Sang Wara Kudara wau. Kaya bingung iki apa? Aku temu karo Kumbakarna. Lho. Kumbakarna satriya panglebur gongso. Iya. Nalika semana dheweke njaluk kewelasan karo aku. Supaya tumimba lair mancing nang angganing Wara Kudara. Nanging gandeng aku mrajakake marang kasatriyaning Kumbakarna. Mula tak tantang bondo yudha. Lha iya lah terus. Nanging durung nganti tutuk nggone neter kekuwataning satriya panglebur gongso ilang tak kedhepake mbuh musna menyang endi papan dununge Wara Kudara apa pancen wis pinesthi Kumbakarna kudu nggenepi utange dhisik sarana netepi kewajiban kasatriyane ning gandheng wis gan badan sukma mula nyilih ragane Dimas Wara Kudara bebarengan kalawan Sira Yayi mangluruh satru murka ana ing jagat
Kumbakarna mapan ing Wentise Dimas Haryosena. Wah. Licik ora ngrambunge perang. Yayi, sukma ora bakal kaya nalika isih duwe wadang. Mula Syadi kudu nrimo. Kresna kakangku saka kendi. Netepi dawing dewa kinen dadi Brahmana aran Kesawa Sidhi matedhake pepakem Makutarama. Sapa sing entuk pepakem? Arjuna. Wah. Jlampro minggat ora pamit. Anggere lunga bali nggawa wahyu, lunga bali nggawa wahyu. Mula yo gumun karo wahyu ora jelas-jelas karo Ndara Janaka. Mboyo gentenan lho. Gentenan apa? Tru? Ingat. Ingat ngopo? Jam. Jam menunjukkan setengah lima lebih. Ineng kene iki nek bubar iki ora entuk esuk-esuk, Gong. Wo, kudu bengi. Wis. Kudu biar maksude. Iki ketutuman iki wis padhang lho, Truk. Wo iya. Brukut tenan ra iso ndelok srengenge. Wah, Kresna kakangku Dimas Werkudara iya. Pepakem Makutarama mesti nampa dening kadangku Yayi Arjuna. Yo. Muga-muga bisa sarana nentremke jagat saisine. Pepakem Makutarama kuwi apa? Waduh, sih suwe iki kok. Kaya wis menengke wae, santai to. Pepakem Makutarama kuwi ya kuwi wujude wujud sesorah pewarah. Ing winastan Hasta Brata. Hasta wilangan 8, Brata kuwi laku. Laku 8 perkara ingkang ditindakake dening Sang Marting Jagat Prabu Ramawijaya satemah bisa ngratoni triloka. Triloka kuwi apa? Mantakon. Triloka kuwi piye? Tri telu loka kuwi jagat, telung jagat ingkang nalika semana iso direh dening Nalindreng Pancawati Prabu Ramawijaya. Jagat apa wae mantakon mlena. Karo nggo ndawake wektu. Ya wis. Wis ora takon. Wah, satriya didikte. Oh iya. Lha Werkudara kok ngerti dikte? Ngerti sekolah. Oh iya. Mpun kok, Den? Wah, kuwi isih seneng. Kok isih seneng? Sesuk bengi isih mayang kok. Mayang kok ora jelas-jelas. Oke, iki bubar sik ngaso terus sesuk bengi teruske kok njur terus-terusan. Sing mesake sing nabuh. Wah, nabuh di mesake. Ngingkrik. Nggih pun sak ajeng napa niki galong yo. Napa piye? Are Sang Pratasena gumulung mangamu punggung. Niki Kurawa diresiki. Yo. Makutarama dikukup karo wong Pandhawa. Arjuna ingkang nampa. Jaluk ndak nampa dukaning kok ora putridana. Jaluk Yayi, ayo Kakang tak derekake. Thank you.
papanmu dewe-dewe. Alhamdulillah, Reng. Alhamdulillah, Tru. Nika lho, Den. Kurawa isih oke. Gong, cangkeme ta. Ndoro werku durung kesel perang terus ora. Sipat bareng maron, Ndoro. Sono pun paripurno abiden ngempal dateng para Pandhawa Ndara Janaka wis pikantuk wahyu pepakem aku Rama ya Semar Surasu Dira Jaya ingkang rejo beraca taping kula Darmastuti rahayung samya makarya rahayung samya pinanggi Ndara ya Semar Pancen wujuding pamutah saka anak lanang ana tetembungan anak polah bapa kudu kepradah apa to kang dadi panyuwunira kulub Atmajaku Traju Trisno upama wong atuwamu Ndarawati bisa ngleksanani mesti wae ora bakal suwala penggaling pun Rama ing Ndaraka matur sembah sewu nuntun tanpa pepindhan inggih sepisan
kemarang kula munjuk atur ngersa paduka Kanjeng Rama angka kalih estunipun sowan kula menika badhe nyuntak dhateng gegembolaning raos kula. Sakathahing raos ingkang sampun ora suken menika wau badhe kula aturaken dhateng jengandika Kanjeng Rama namung sampun ngantos duno dungkap anggen paduka badhe nampi aturipun ingkang putra pun setijo Bumanara Kasura. Menawi wonten suka lilaning penggalih paduka Kanjeng Rama kelilan ana ingkang putra Radi Mingset anggen kula munjuk atur ngersa paduka Kanjeng Rama. Ingsun nilan ingger Nara Kasura. Kanjra ingkang Guswita rum. Kasiling samirana mri. Sekang katung oh ngas ganda maweh raras retnaning driya sebab kalepatanipun ingkang putra Tadah Wadana. Nadene istunipun kula menika ajrih kaliyan wisesaning Nalindring Durawati inggih menika tiyang sepuh kula piyambak. Nanging menawi kula ampet wonten salebeting dodo dangu sangsaning dagu badhe ambal ledak. Tartemtu namung badhe damel cintrakanipun ingkang putra piyambak. Setijo kula wonten maring adawuh. Semune rada wigati nggonmu bakal munjuk atur marata gage pun Rama nedya midhangetake. Ih, Rama. Yun pangapunten sewu-sewu kalepatan yun dunging samudra pangaksami ingkang sepisan. Jagat menika sampun dados paseksen. Sedaya para kawula Durawati lan Raju Trisna miwah titah sak donya menika sampun sami priksa bilih setijo menika putra pambayunipun Nalindring Durawati. Panjenengan menika tiyang sepuh kula piyambak. Panjenengan menika sudharma kula ingkang wajib kula aosi, ingkang wajib kula bekteni. Namung mugi andadosna ing kawuningan estunipun raos menika sampun dangu kula raosaken. Ingkang saknyatanipun adyan kula menika sampun dipun kondhangaken putra ing Durawati nanging pangraos kula jebul sak mangke raosipun ingkang putra ing Raju Trisna. Nadyan kula menika anak Ratu Durawati ning rasa kula kok kaya dikualonake. Raos kula menika kados dipun kiwakaken dening Kanjeng Rama. Menapa to sababipun kula matur ing kados mekaten? Rama. Mboten maiben bilih kula menika dados Nalindra peparing paduka negari Raju Trisna menika awit peparing paduka Kanjeng Rama. Nanging menapa inggih anak menika namung cekap dipun cekapi babakan derajat pangkat tuwin kadonyan. Saking pangraos kula mboten ingkang nami putra menika kedah nampi sih katresnanipun tiyang sepuh. Mongko nyatanipun sareng kula dados Nalindra wonten ing Raju Trisna. Kula menika nglaosaken bilih tebih raos tresnanipun Kanjeng Rama dhateng putra pun setijo. Menapa kula aturaken menika mawi dasar kasunyatan ingkang sak kula unjukaken rasa paduka Kanjeng Rama. Dasarmu apa kula sira matur kaya mengkono? Nggih, dasar kula.
Kanjeng Rama menika menawi mitang babakan kewajiban lan kulawarga nyuwun pangapunten. Estunipun kekalih menika kedah sak traju, sak tundo, sak bilik-bilik tekesipun kedah adil samukawisipun kewajiban ugi kedah dipun lampahi nanging kulawarga ugi kedah dipun gatosaken menika ingkang nami adil. Nanging tumrap kula menapa ingkang tindakaken Kanjeng Rama menika nyata boten adil. Liripun kula matur kados mekaten, kulawarga dipun kiwakaken nanging kewajiban panjenengan tengenaken. Menapa to sahabatipun kula matur kados mekaten, Kanjeng Rama menika menawi kalian pepunden kula para Pandhawa, paman-paman kula para Pandhawa, mandhapipun kalian lancur-lancur Pandhawa, menika tresnanipun ngungkuli dhateng kulawarga piyambak. Menapa kula aturaken menika nyata. Sampun marambah makaping-kaping kula menika nggayuh kanugrahan. Kula menika nggayuh wahyu. Rama pirsa piyambak bilih ingkang putra ing traju tresna ingkang anggadhang tumuruning kanugrahan. Nanging sepisan kemawon Kanjeng Rama menika dereng nate hambe bantu dhateng ingkang putra ingkang dipun tengenaken namung para Pandhawa. Langkung-langkung inggih menika kadang kula ing pringgodanipun Gatotkaca. Menapa Kanjeng Rama tasih ngemutan duk nalika kula rebat wahyu prawiraning rat cetha bilih menika ingkang gayuh nalindra kalih nalindra pringgondani lan nalindra traju tresna lan sedaya sampun wuninga bilih ratu traju tresna menika putra panjenengan piyambak namung emanipun Kanjeng Rama mboten belani dhateng kula nanging dipun belani pun Gatotkaca. Nuwun sewu. Mboten nama kula menika badhe ngobak-obak dhateng kanthi Remanegaring Darawati tuwin penggalih paduka mboten. Namung menapa kula aturaken menika saknyata mawi dasar-dasar kasunyatan lan mugi dadosa penggalihipun paduka Kanjeng Rama. Menika sampun marambah makaping-kaping langkung-langkung nalika Kanjeng Rama mutusi perkawis bumi Tunggorono. Sinten ingkang nandhang kewirangan? Ingkang nandhang wirang ingkang putra pun Setijo. Nalika semanten Kanjeng Rama mbebantu dhateng para Pandhawa menapa mboten ateges panjenengan Kanjeng Rama menika sampun wungsal wangsul ngorek-orek dhateng ingkang putra piyambak pun Setijo Bumanara Kasura. Mila babagan perkawis menika kula menika namung nyuwun pengadilan. Kula menika namung nyuwun supados Kanjeng Rama menika madeg jejeg minangka dados tiyang sepuh ingkang sagedipun pundi-pundi ingkang sagedipun sembah. Dinten sak mangke hanggen kula nyuntak dhateng kegembolaning raos kula menika kula jumbuhaken kalian menapa ing badhe kula gayuh. Kula nampi sasmitaning jawata bilih rikelenggan sak mangke dewa badhe matedhakaken inggih menika Wahyu Senopati. Kula sampun sowan Kanjeng Eyang Nagaraja. Dawuhipun Kanjeng Eyang kula kedah matur dhateng ngarsa paduka Kanjeng Rama sak gedhagan menika menawi Kanjeng Rama tasih ngawrataken dhateng para Pandhawa. Menawi Kanjeng Rama tasih ngawrataken dhateng lancur-lancur Pandhawa sampun mboten wonten ginanipun pendak dinten kula asok bulu bekti glondong pengareng-areng lan sampun mboten wonten ginanipun Setijo menika ngaosi dhateng pepodo paduka Kanjeng Rama. Kula mboten wonten gunane kula sowan wonten Garindrawati nek nyatane anggen kula deku-deku menika mboten anggep dening jengandika Kanjeng Rama Praping Drawati. Menawi jengandika mboten saged asung sak biantu dhateng putra pun Setijo hanggenipun gayuh Wahyu Senopati supados sak mangke badhe kula lokaken wonten ing jagat Ratu Darawati madeg dhewe Traju Trisno madeg dhewe ora ana tancepe bapak karo anak. Jaja muntap lir ginetap duka yayasine pe Netra kocak ngondarandir hidupnya mangolon coko wadhanani rombaraneng kaya kembang purawari sinabeto merang segedeng sinabeto merang segedeng bel medal tahanane ing hong hong gir nuwun sewu sareng kula midhang ketaturipun anggir Setijo sajaipun jengandika nglepataken dhateng ing Rama.
Nuwun sewu, Nggir. Ingkang rama menika Nalindring Durawati mongko menika nedheng wonten ing pasewakan. Sinebo sangganing para kawula semanten kathahipun Mbok Inggiya menawi wonten perkawis kula warga dipun rembak madhaning kedhatun pepanggihan Catur Netra. Menika sami kemawon jengandika anggen sedaya menika memirang dhateng Kanjeng Rama inggih menika Kakang Prabu Durawati. Tur malih menapa jengandika ngendikaken menika restu marang panjenengan nanging boten restu marang bebrayan tuwin boten restu marang ingkang Rama ing Durawati. Paman nuwun sewu. Kula boten rembakan dhateng jengandika paman. Sowan kula menika sowan dhateng tiyang sepuh kula. Sampeyan boten sampe melu-melu perkara niki. Niki perkarane anak karo bapak. Yen pancen bapakne wis ora mituruti kekarepane anek, genene apa? Kula ngabekti karo wong tuwa. Menawi ngaten jengandika tekesipun badhe wantun dhateng tiyang sepuh. Nek wong tuane wis ora ngerti karo anak, gunane apa tak ngabekteni, gunane apa tak aosi? Yen perlu setijo wis dadi ratu ning Traju Trisna. Aku ora wedi karo sapa-sapa, Nggir. Rawuhipun anggir setijo menika ateges namung badhe damel geger kawontenan negari Durawati. Monggo nyatanipun Senjaki menika sinambiran pakaryan minangka dados senopati. Nek pancen ngarep mbutek banyu bening kana negoring Durawati. Mungsuwe dudu ratu Durawati nanging mungsuwe senopati Durawati. Kula wis wani tekan kene ora wedi karo sapa-sapa. Sapa sing palange karepe naraka kasura ya setijo. Rawe-rawe badhe kula rantas malam-malam badhe kula putung. Lah ngaten mboten wonten iki papanipun tiyang neter katigdayan. Kula cobi wonten jawi. Monggo kula dereaken Setyaki, Setyaki. Dimas, ora usah dadak mubal babal kanepsa ning sira Nyai Setyaki. Sirepen nganggo tirtaning kesabaran. Sirepen Nyai. Yen to nganti kateman ing kaya mengkono iki mengko kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Nyuwun pamunten. Sampun mboten kiyat ngampah dhateng seseking raos kula. Kula sampun mboten saged kiyat nduwa dhateng mubal babalipun manah kula. Kakang Prabu, sewu kalepatan diagung pangasami. Ora dadi ngopo. Perkara iki wajibe dirembuk ing apik-apik aja nganti dadi dardah antaraning kula warga mengko ndak ora prayoga. Nuwun sewu Kanjeng Rama. Dinten samangke kula nyuwun keterangan ingkang gumathuk lajeng kados pundi anggen paduka nggadahi kesagahan. Duwen anggen paduka badhe paring dawuh sagah lan botenipun bantu anggen kula gayuh wujuding Wahyu Senopati. Kakang Prabu, Setyaki piye? Kedah ngelenggai bawa Laksana. Nyuwun pangapunten. Nadyan menika putra ning nek pakartine ora becik mesthinipun panjenengan tiyang sepuh kedah ngemutaken sing jeneng anak wis mukti ngawi bawa Nyakrawati luwe-luwe wis dadi ratu kudu nglungguhi tembung opor bebek mentas awake dhewe. Aja gampang sumindhe marang panguwasaning wong tuwa. Wis dadi ratu wis mangreh para kawula gayuh apa-apa dadak sambat wong tuwa. Apa awake dhewe lempoh, apa awake dhewe ora iso rumagang, apa ora iso mikir. Ing ngatasé wis dadi ratu kok dadak njaluk pambyan tuning wong tuwa. Iya, Dimas pun Kakang ngerti. Tan samar pamoring sukma sinukmaya winahya ing ngasepe. Sumimpen telenging kalbu pambukaning warana. Bung dedreg madyaning pasewakan negari Durawati. Nalika semanten dintrim sadaya para nayaka tumungkul ing kisma jerih lawan wisisaning nata ing Daraka. Midhang aturipun Alindra ing Traju Trisna Prabu Setijo Bhoma Narakasura. Nalika semanten dadya kodhong sutane nggalih nata ing Durawati kedadak geger jaba. Apa to kang dadi darunane? Ora ana mancan saka kerangke gajah medhus saka wantilan kejawi namung. Utusan saya negari Ngamarta nenggih putra ing Jodipati satru ing Jangkar Bumi Raden Hanantorjo ingkang nrepepeh nrepepeh pindha soto metarangan. Sampai jumpa.
Sato Sinong Mati Sinong Mati jagat binari denceng dencengan oh ni mangsuk mono mati luwe kono sasmintan ingsun jagat wasisan ing Ubadara ora pangling iki kaya sawani atmat janing sun jangkar bumi Antarja Ngger bocah bagus padha kanthi harjo sapraptanira kulub naga bagindo nun amit pasang kaliman tabi tinebine iki lho dene dumawaing tawang tuwang Kanjeng Prabu ingkang putra sowan kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabekti kula kunjuk sanda pepodo paduka Kanjeng Prabu Indrawati yaya kulub ingsun tampa karya bombong tiyas ingsun ora liwat pangestu ning sun tampanana lha pundi nggo jimat paribih dayanane ing kasantosan kadangipun Kakang Dimas Antarja padha rarjo samraptamu yayi lho Kakang Mas Sombo tansah pinanggan kawi dadan sowanipun ingkang rayi kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Kakang Mas iya yayi ndak tampa pangestunipun Kakang tampanana lha pundi nggo jimat paribih dayanane ing kasantosan nggir Katuran karaharjan rawuhipun Anggir Antarja Paman Setyaki winanting suka Basuki sowan kula kebareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk dipun sekecaken anggenipun lenggah sampun boten kirang prayogi paman nggir katuran karaharjan rawuhipun Anggir Antarja Siwapatih Udawa Wilujeng bekti kula kunjuk wa iki kula tampi dipun sekecaken sampun boten kirang prayogi anggen kula ngabiyantara Kanjeng Wapatih Udawa Antarja wonten timbalan Bu. Ana wigati apa nggir kula? Yen to pancen diutus dening pepundhenmu Pandhawa mara gage matura. Wigatine apa? Nanging yen to sowanira iki saka karsanira pribadi mara gage matura ingkang tetela. Awakmu Indrawati nedya nganglungke jangga nilingake karna. Sampun dipun marengaken munjo atur wa. Iya wis ndak keparengake nggir. Lurih matur sembah nuwun. Ingkang sepisan ngaturaken sembah pangabekti dungkap angka kalih. Sowan kula menika wale-wale menapa? Mboten saking ingkang putra piyambak. Anggenipun gadhahi pikajengan sowan ngersa paduka Kanjeng Prabu namung dapur dipun utus. Inggih menika pepundhen Pandhawa mliginipun Kanjeng Rama Jodipati. Mugi andadosna ing kawuningan nalika semanten panggihan ageng madyaning Datulya negari Ngamarta sami ngrembak anggenipun para Pandhawa badhe napakaken inggih menika kanugrah lajeng sababipun menapa dene paduka Kanjeng Prabu mboten keparang rawuh wonten negari Ngamarta Wong Prabu Ndarawati jagat wasisaning Ubadara wayatur jagat Antarja wonten timbalan Ya, ingsun ora bakal selak marang kewajiban. Jernyatane nata Ndrawati iki minangka dadi suwing para kadang Pandhawa lan pengayomaning para kadang Pandhawa kasinggihan mekaten. Mula apa kang dadi dawuh parentahing Yayi Prabu Darma Kusuma nata Ndrawati mung ngestokake dawuh. Nah, ngaten jumeplung ora sing manah kula. Dene mekaten ya sing pangandika paduka Kanjeng Prabu. Nanging kusikik ya, Nggir. Ngerti ya? Lamun sejatine
negara Ndarawati nedeng nandang ribet. Ribet ing para kawula, mongko sira wis ngerti lamun nata Ndarawati iki menengko dadi nalindra ing Dwaraka. Mula abang biru ning kanan Praja Ndarawati amis baji ning negara ing Dwaraka kuwi dadi tanggung jawabe nata ing Ndarawati. Mula Kang Sangka kuwi budaling awakmu ing Ndarawati ora bisa bareng sak lakumu. Mengko sawise aku bisa meranata tentrem negara ing Ndarawati, aku bakal sumusul prapta ning Praja Ngamarta. Waduh. Lajeng pinten dinten, pinten candra laminipun anggen kula ngarantu dhateng rawuh jengan dika Kanjeng Wuh Prabu. Kaselak kula nampi dukanipun Kanjeng Rama Jodipati miwah Kanjeng Wuh Prabu Ngamarta. Seti Antarja wonten timbalan. Dina samengko ora nganti sak candra. Ya mung ana itungane nggone ingsun bakal ngrampungke pangkaryan Ndarawati. Mung yen wis rampung pangkaryan Praja Ndarawati ora genti tapak daya-daya awakmu Ndarawati bakal sumusul ning Praja Ngamarta. Gendhong menika menawi tasih alit nek wis gedhe dituturi barang sing apik. Dituturi iki sing elek kuwi sing elek aja dilakoni, sing apik kudu dilakoni. Niku wajibe wong tuwa. Nek wong tuwa tansah gunggung karo anak, apa-apa dituruti, apa-apa disembadani. Anak ora bakal tumangkar pikirane, ora bakal kumrembyah tangane, ora bakal iso jangkahake suku. Tan murungon amung semene dateng pangwasaning wong tuwa. Ora kowe kok muni-muni iki ngapa ta? Lah kowe kuwi senopati, aku ki nalendra, aku ki ratu ning negara Ndarawati. Lah kok dadi ratu kok dunek-unekke senopati? Kajengipun. Gunane apa? Lon suwito karo ratu sing pambegane elek. Kosek to? Sing pambegane elek sapa? Kowe. Lho. Sampeyan. Aku mung nuruti karepe anak. Sampeyan ngaten ki mawon. Dirembuk sedina wuput ora bakal ono rambunge. Karepmu. Yen sampeyan isih nyembadani karepe Stijo, wiwit dinten iki kula seleh litadi senopati. Tegese kula wis dudu senopati Ndarawati, dudu nayaka Ndarawati. Lho. Kowe ora dadi nayaka Ndarawati tegese ora suwita kalawan aku. Mboten. Ora dadi senopati tegese kowe nyelehake pangkat senopati. Mboten. Wis ikhlas. Ikhlas. Gunane apa melu ratu watake elek? Upama dosa ora mangan nangkane gabul pulute. Udawa ngapa kok namung pindah nggen. Namung pindah kene kok nyampari gelas lho. I kajengipun nyatanipun kula kok pengin pindah nggen. Napa sing dinten tiga Kyai Mastiaki menika tumrap kula leres, leres sanget. Dulu dinten samangke mboten namung setunggal nayaka sing ora cocok karo pambekaning Ratu Ndarawati. Nadane ingkang abdi pun Udawa nek pancen sampeyan sinuwun ngering saking kemputra Raden Setijo. Kula nggih mboten ajeng dados patih Ndarawati. Wila dalah iki kok malah do metu iki piye ta iki? Setyaki moh dadi senopati, Udawa moh dadi patih. Ya wis. Apa mbok kira Ratu Ndarawati mung gumantung karo kowe? Ngono apa piye? Ratu Ndarawati iso madeg jejeg tanpa Setyaki tanpa Patih Udawa. Nek pancen kowe ora gelem dadi senopati, ora gelem dadi patih, ora apa-apa. Ayo kene. Pangkat senopati tak suwun, pangkat patih tak suwun. Monggo kula aturaken tangan kula kali. Monggo kula aturaken tangan kula kali. Semangkean. Padake dume aku njuntra dadi patih, ora iso mangan. Udawa wong gaweanmu ki mung patih kok patih tok wenehke aku ki kowe arep nyambut gawe apa? Ha sak arepku. Sampeyan kok ngurusi kula. Kula tesih duwe kibot siji. Arti kowe pepet ngedheke. Pos rondo. Kok ngedheke pos rondo anu niku no jenenge kuwi. Niku lho sing orjen tunggal. Ndadak golek penyanyi bojo kula. Bojo kula isanipun namung cecak rawa. Cak rawa ngriping papat ra wis nganti teleke akeh ra jam-jam. Ya wis ora apa-apa. Wis nek ngono tetepa nata Ndarawati ora duwe Setyaki, ora duwe Udawa. Dipun sekseni jagat sayunipun kula mboten ajeng dados nayaka Ndarawati. Pun ngateni mawon. Dipun seksi jagat saya sini pun kula mboten dados patih
Ndorowati. Yo, tak tompo, ora dadi ngopo. Ning aku njaluk dina iki aku bakal kundur ngedaton. Budalno kang padha sebo, kajenge budal piyambak-piyambak. Lho kok kajenge budal piyambak-piyambak? Kula niki wis dudu pate. Sampeyan wis ora duwe wenang mangreh kula dawuh kalian kula. Wong wis dudu apa-apa kok dawuh, bener. Kudu apa-apane kok pun dawuhi. Sombo, kula wonten maring dawuh. Budalno kang padha sebo, nuli nggih estaken dawuh. Pengen dijotosi ya budalno. Pengen tutuki ya budalno. Mun pangapunten Rama, mboten sagah. Lah piye kok ora sago? Nang menika Maman Setyaki mandeng kula terus Rama. Wong bocah ora ngerti apa-apa kok ya diancam. Kajenge. Sapa sing ngewangi nata Ndorowati tetep utak ancam. Oh lah kok iso kaya ngono ya wis sak karepmu. Sak karepmu. Sak karepmu Setyaki. Ning apa ya tumon ing atase kowe iki ora dadi nayaka Ndorowati kok isih mbegogok ning ngene iki. Kowe ngenteni apa? Ora ngenteni apa-apa, nyuwun pamit. Pamanmu wis ora ana, wakmu Widara Kandhang. Wakmu Patih ya wis ora ana, budhalna kang padha sepo. Kula nonton ngistaken dawuh. Nyuwun pamit madhal pasenan, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Menapa pendhapi menika reget nggih, Rama? Lah ngopo to? Kok wonten krikil ingkang tekan mestakanipun ingkang putra. Mbok menawa kuwi meng saka gemaling pendopo iki ingkang wis rada tuwa. Oh ngaten. Iya. Budhalna kang padha sebo. Ingsun kundur ngedaton. Kula nang istakan dawuh nyuwun pamit madhal pasenan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kakang Udawa kuwi nang kono ki ngopo? Ini lho bandemi anggir sombo ini kira-kira budal ini pada kok pelinteng sekok ini yang maampun ten Rama menika kok saking mainten kula pokal damelipun siwa Patih Udawa karang wakmu Widara Kandhang kae ketoke Patih ning kelakuane kaya dene kawula lah kaya apa? Kaya apa? Wis konangan galo-galo aling-aling ana ing tembok pisowanan kae galo. Ora ta ya dadak nganggo brangus barang cangkeme. Ya wis, aja kowe aja kowe. Nggih, kula ajri Rama ya wis. Mban. Lho wonten dawuh. Maju kene. Lho niki, ngestake dawuh. Sombo ora wani mbodalke Wadyabala, kowe tak dawuhi mbodalke Wadyabala wani ora? Wantun. Ning yen ana tantrimane Patih Udawa apa dene Setyaki? Raden Setyaki menika menawi kula percaya digdaya. Patih Udawa menika digdaya nanging sinuwun boten prisa. Senjake menika kawonipun kaliyan kula. Lho. Apa iya? Nggih. Udawa menika kawonipun kalian kula. Nate Raden Setyaki menika kula tindhei mboten isa napa-napa. Ming tangane tok sing kiwir-kiwir ngaten. Ya wis, nek ngono budhalna kang padha sembeng sun kundur ngedaton. Ya pamit padhal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik.
Kakang Udawa kok melayu diem. Sing budal iki kula mboten wani, kula tau ditendang abuh garis kula. Wis ayo seminggir wae iki ngestaken dawuh. Purna gatine panangkilan satu-satu kundur ngedaton jeruk saking dampar kencana katingal gegebyaran lampahing Sri Narayana wau.